Ya, mbut gawe yamene iki laut gak rokok gak apa ta? Jagane gendeng. Nang kono gak dirokok aja. Kari-karine mau. Iya, kurang ajar jeragan lurah yo duwe sik. Apa yo? Sik tak jebul lo. Urusane. Bisa kok sana ayo, ngawur ayo ngiseng. Aja ngiseng nang kono. Kurang ajar kae. Satu ngajar, tak ngerti pokok. Awas, Sonyo.